Kris punika dudu mung wesi. Sak sithik-sithike ngemu tuhu rasa panglimutan laku sepuh leluhur. Nulut rasa marang kang linuwih, sang guru sejati tansah lumintu tumrap wong kang waskita ing ati. Tilamupih pamor udan emas. Pusaka kabuka lakon suci kados reroncening sukmaning raja Tuban Mataram. Lambang lelono antara kawruh lan kuwasa ngluhurake rasa ngedohke cidra. Sira para kadang ingkang kinurmatan, dapur Tilamupih punika salah satunggaling dapur keris kang prasaja bentuke. Ananging ngemu makna kang jero. Gaman iki asring digandhengake karo makna kasetyan, pangayoman lan katentreman batin. Keris Tilamupih asma kiasan saking tilam ateges kasur lan upih yaiku bungkus godhong aren. Upih iku bungkus perlindungan. Maknane keris iki minangka lambang pangayoman marang tiyang kang kagungan. Iki keris kang asring dipun damel minangka pusaka nyasa rumah tangga, panglipur lan pelindung sakeluarga. Pamore udan emas. Kadang awujud titik-titik kados udan, ananging kandel, padhang lan sumebar kaya emas. Pamor iki arang lan kalebu pamor miring. Ateges angel damelan butuh kawigaten khusus nalika nyawiji logam. Maknane pamor udan mas iku pralambang udan berkah, rejeki kang sumebar, usaha kang lancar lan kabegjan kang nutupi sakeluarga. Sering dipun wenehi dene para pedagang, pebisnis nganti pemimpin kang ngudi kabegjan lan rasa cukup. Tangguh Tuban Mataram punika ngandhut makna linuwih. Tuban panggonan gegayutan kaliyan kerajaan Majapahit. Punika makili jaman awal Islam lan transisi budaya. Dene Mataram minangka puncak ageman lan budaya Jawa. Gabungan tangguh loro iki minangka lambang keseimbangan antara nalar lan rasa, antara donya lan batin. Keris tangguh Tuban Mataram biasane ageng, gagah ananging alus bentuke. Waja kang padhet, landhep ananging ora kaku. Nguji watak kang kelaksanan teges, tepo lan temen. Keris punika ngandhut tuwah kang tinarbuka kados mekaten. Setunggal pangayoman rumah tangga, ngleksanani ketentreman, menangkal energi ala, niatake hubungan antar anggota keluarga. Nomor kalih, pelancare rejeki. Udan mas nggambarake rejeki lan kabegjan kang asring ora diduga-duga teka saka arah ngendi wae. Ingkang angka ketiga, wibawa lan karismatik. Tangguh Tuban Mataram paring aura linuwih, cocok kagem pemimpin, pendidik utawa tiyang kang bekta tanggung jawab sosial. Salajengipun ngasah kabijaksanan. Keris iki nyengkuyung kang kagungan supaya bisa eling lan waspada, ora gumbedhe lan nglestarekake kabudayan luhur. Keris ora mung gaman ananging piwulang. Aja mung dideleng saka gagange, ananging ruwe. Sapa kang ngrumati pusaka iku ngrumati sejarah, lan sapa kang nglakoni wasiate bakal kacipratan padange. Katen
kadang Cendra punika nglantarake kita nyambung rasa marang leluhur. Keris tilam upih pamor udan mas tangguh Tuban Mataram iku dudu mung barang antik, halanging titipan budaya, warisan rasa lan guru sejati kang bisu nanging temen. Nuwun, matur suwun.